Apa bapak? No, lu lu lu. Eh. Sembrono. Eh, bapak ni. Allah. Udar dia bapak. Super. Oke, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bele dong. Oke, bro, bertemu lagi di Jawa Mas Sena, Jawa Jawa sih, Jawa nih. Nah, oke bro, numpak bentor kita bisa ngeblok seperti ini. Ayo kono. Hei, orang mikir oh, kita adalah naik baik. Oke, jadi awal DW di lagi bakalan gawe konten yang kedua, yo. Oke. Konten kedua kayak prank. Oke. Prank yo. Ikan udah jadi. Yo. Aku pengen, kan aku ngomong kan pemirsa kan, ikan digawe sopa. Nah, karena kepreng mae, sopane mae sing gede kan lek telu. Heeh. Nah, salah siji ae digawe iki. Diangkut. Diangkut. Dikek kene. Kek kene. Siap. Baik kowe, aku sing nyetiri, Dor. Yo. Yo. Ngono ya. Bapak Mat, ngomong wae nek apa didandakno sopane siswa iki ning kene ngono. Oke? Oke. Yo, nanti bagaimana kabar reaksine mae, oke? Wes saiki ayo awake dhewe, OTW ning omah. Ngejongi kuwi terus nanti reaksinya mae koyo kepiye. OTW dek. Super. Ora lo bleng wis teko omah. Kok ana wong kuwi. Pae biasa ndak rapa. Piye le? Sing halus santen. Wis wis. Hup, wis yo. Ki tolong foto nang pasur yo. Oke. Wis. Ya. Ki dadi awake bakalan cepuk salah satu kursi nema eh bro, bukan gini, apa tu cerita kan normal, bukan dia ni, terus, oh, ini wong loro, Rene kilo, Rene kilo, iya, weh sudah sampai wong orang okay. Jalan ni, kesian ni, macam apa rumah, mbak, main mbak, ngatem ni, ini lagi ngatem ni, ngatem ni siapa? Main tak ya? Biasanya? Iki lo? Seiki jane? Lah, lanjut. Jura iso mas, kok iso? Kira-kira perakuli. Hah? Iso pora? Lanjut. Iki ya? Ki ora konangan sokor. Konangan lembut sama orang ini. Lanjut. Aku jane rasa setuju. Kenapa? Faktor kecelakaan begitu dekat. Bosnya antar bisa dal. Waduh. Ris gue sebenarnya. Ini apa? Soal apa? Yo, itu foto aja. Yo. Jani gue nih dilangi sih, joknya dilangi sih. Apa nih? Oke, joknya ini coba. Ojo. Tidak usah. Kan nih joknya dilangi soplung. Tidak usah, aku malah rusak kursi nih. Kursi aku ibu mana? Kita iki dilangi ini kan soplung lugu. Ben para jengkeng ya. Anu ayo, para mburo, benjengkeng gak apa-apa kok di anu. Ini. Nah. Wis nah ngene ae. Yo wis ngene wis bener. Wis. Kon ngene kene. Eh? Kon ngene lek cekli. Piye? Cekli. Yo aku cekli ngono. Yo beras. Tapi nek iki di iki dicopo, iki dilebokke bleng, iso dilungguhi engko. Yo ora iso. Iso dicel. Wis ayo. Dicel. Ini iki lek colok. Eh, dicel jengkeng ngene lho, nek jengkeng ngono iso apa ora? Eh? Jengkeng ngono ngene lho, iso apa ora? Kayak iso. Nyantol. Pas ngene. Ngene. Dijajal copot. Dijajal yo, saya dijajal, jajal. Kan dijajal sih. Aku tuh copot tuh wedi nek bolong, Mas. Iki muring-muring tenan ki nggo. Dijajal. Aku sampai anu lho. Oh, suwek tenan bacok ya, Mbok. Gluk. Kene ora muat kene. Kene ra nyoba. Ada rono, urung cek wi. Iki kurang iki sik urung. Wis ramat-ramat, ojo. Aku yo mbuh emat, Bro, bacok aku tenan kok malah. Yo, mau diangkut berarti iki. Eh? Yo, wis diangkut tok kan iki. Keto-keto kan apa didandakno ngono lho. Ning jok. Ayo. Wis. Ayo mau berarti. Ah. Tali. Mbak Leni. Sayo, masuk tali. Eh, tali. Ya tali tok. Tali berasi, ora usah yo. Ora usah, koyo. Tali berarti. Lah yo arep ngarep ngono. Ngene. Eh, yo ngono. Wes nang sedo. Saman dong mulih. Oke, yo mak wae. Wes aja sogrok cocot.
kena apa? Cedera iki. Lah mau dilungguhke ora, jare mung. Iki grupyok loro, grupyok kabeh lho. Ayo lah, di damai tak colong. Yo, ini colong eh. Oke. Oke. Tapi mire. Bro, udah diam di sini. Nanti kalau kesini ya, kita di pon. Kanan. Gue stop kayak gini tenang. Gentenan, aku sing ngarep. Gentenan. Ora wis dipotong opo ae. Ijen. Eh, seto. Katane ojo. Jojo. Eh? Ngene. Kok kene Mas Surya? Apa kok apa? Seto, aku pe ijen rene. Dadi rene, yo. Eh, aku pe ijen. Tadi kan betore apa tak kei sofa. Enggak iso mendut. Eh? Enggak iso. Iso iki mana apa tak dadakno. Ayo sopan ya, jangan anu lah ya, nggak anu nih, buk gawa, buk tamu no. Lah, tamu no mak. Lah, aku nih, doa wes pas. Warna tamu ya kok yo. Sto, yo sopan ya. Niki mungkin abang mak, niki abang, niki. Jadi malah nambah ya. Dona pora. Dona pora. Jadi ini mau oleh. Dono. Bocah kayak eneng-eneng. Lah kalah kalahane. Yo kan apik emak makku yo seneng kok gawe konten iki noke. Iso ayo udah dono. Iso. Iki apik-apik dek mbok kok. Sing ora-ora. Iki susu kamu. Eh, yo iki lho tak dono. Iso. Dono ora oleh. Weno ku lho. Weno. Yo wis mas gak kene emak. Sono kono. Di. Ora ngatem ya eh. Lah. Aduh ora ngono anake. Ya piye lho bobok kok sojen modifikasi lho. Ripake kok modifikasi Mega Pro ne aku iki. Ripake kalau sama ireng kering. Iso. Modifikasi ora popo lah kok. Yudur yo. Ora popo jane. Nah yo. Dinglek merane sing namu e kok yo. Ora oleh. Kok dhewe modifikasi. Apa? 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 Apa bapak? Apa bapak? No, lo, lo. Bapak no, cepat. Kosong. Lo, bapak. Ale. Ojo kosong malah. Surau-urai kok. Oh, bapak no. Bapak. Ora iso ngorek. Ya ora iso kok. Iki apa diobong ndang dimireke bintar kok. Ora iso ngorek kok. Ora iso ngorek. Wis tuwek. Lah wis tuwek langsung ngorek. Allah. Mundur diobong tenan. Padu padu. Lah kok ndur, mundur ndur, mundur ndur. Terus mundur. Eh ngisor iki lho, eh ngisor. Iki dur, sabar dur. Masa banjur teng ae. Ya. Ayo bae, bae. Geblek iki enak iki. Ben, opo ya Ben? Wah! Opo iki? Ngapo rek? Diuleke. Jangan. Urip ora. Oh, cemekan. Ya. Cemekan. Ya, mekandur buri. Ora.
Ayo, kabur ayo. Sekarang gede bok jok kuwi. Heh. Lah wong ojo dek iki aku kok perkara anu ono emae. Tak bong wis sesek. Ngawur. Pas aku rawani ngebong-ngebong tenane. Karepmu piye? Kok pelaku dolanan tak lindi je. Lah lali sapa? Kok urip kok men becak ae. Ngawur. Kok becak terus asam. Lah aku lu mau njaluk izin oleh apa ora mau dibong. Mune tukune 1 juta. Nah, cukup ban. Nah, handa nih. Men kuwi utak-utak men kuwi ya. Kok sepet men aku? Aku ape mergawe gak oleh. Loh, dibong ngawur. Ijo dulu, Mas. Tak gowo nah. Buyak. Apa nih? Untung ora kena kabel. Wis untung ora kena kabel. Iki aku kabel ben tak 380 iki, Mbok. Lampune anyar. Lampune anyar, Bung. Amen ngebong, guys. Ih, bensin isik. Bensin isik. Yo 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 yo. Ana ana. Nang dak dak. Dak dak. Masak kebakar. Ora kalo aku dikongkon, Cak. Mas Surya. Mas. Mas Dimas, niku opo kula sanjangi? Gak, lo bisa tenang ya. Terus tenang, gak apa-apa. Ini kabel apa ini? Orang-orang lah mati. Ini kabel apa ini? Rating paling. Hah? Rating kiwa gitu. Gak kena ya. Gak lah. Tim dong. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ayo, gak sida. Iya, ya. Sing ora-ora sing kok canggah. Dikek berdi ngejak ya nek kono nggone lho kok iso eneng-eneng ya. Jere mumpung enek cah. Tak sofane api mbah iki. Lah yo. Tak sofane elek, makane ku lungo kutu. Ah. Cak. Wis sah tuku yo, Mas. Are gendut to. Wis sabar. Sik ketopo wong wis kon usung-usung gelem atike. Anak wong ngono kaget. Lembo gebrak iki. Ora ora carane kene ngene. Lho jenenge anggone barang sing enek no lho. Bolongi di. Lho. Opo? Opo sing bolong? Ora ora. Iya, Di. Kok tak nambah-nambah tak pacul engko, Dor. Ora support blas. Kok kudu njok apa ke diobong ora mbok anu. Ora sasileki, Pon. Heeh. Jenilek wae opo? Ora. Mas itu ki berarti. Kok itu ah? Sale mak e kono. Ori pai kok yo pas ketap yo. Eh, Jon. Apa, Bos? Iki makku ora duwe eman iki. Hah? Lekku makku ora duwe eman. Delok Pandora. Piye? Piye? Wis sekaran aja. Aku buta iki geni seneng kabel malah, Jon. Kabel iki lagi digenti yo. 380 iki, Dang. Tapi gak apa-apa tenaga gak apa-apa momot gak? Gak dadamu kabel apa? Orang kabel saya yang sambungan kaya lah terus kawan ya miring mana juli paling nek sing gede ini maam seneng iya kan dijal kan ini kebak juga melakukan
iki lho. Kene mulai ndamblah. Masalah-masalah. Iya, iya. Tapi yo iki kan ditumpangi ning dhuwur kono kan pas to. Lah iya dadi iso turu. Iki mungkin betor iki lagi perang dino ya. Pet cangkemen sing penak. Hah? Betor lagi perang dino wis dikon anu. Ngawur bro ngobong bro. Heh, kobong berat api balik. Kobong. Bane mu kobong. Kobong, makanya takon ngundur ke. Kan kotos-kotos bensin ning ban to. Ngawur. Anak Prandos. Aku yang maneman kabeli mulu. Kabeli lagi bro. Kabel di saya man. Eh, pelundur kabel-kabel sing nyeneka pelundur. Oh, maraki iki mau kuat mekane lho nek sendale digo ganjel. Hah? Iki nek sendal kan gue ganjel, lah nek bensin kan murup kan mulak-mulak. Tas kan pas kene iki mau. Lah dulu kopong lu dulu. Ireng lu. Kosong bro. Ngawur ngawur. Wes, penutupan wes, wes. Ora sofa sik gede. Oke. Sofa. Piye iki? Kurang opo piye? Mulai pe kowe. Ora baturan ta wes. Kok yo. Ya dadi ngono bro yo. Bener ae pas aku lah tanggapane iki biasa ngono lho yo. Kok malah dibong ngono. Eh. Sik kan urung tau yo. Opo? Gawe prank. Prank opo? Maem kan nek turu kadang kan tangine jam 8. Heeh. Jam 7. Heeh. Kuwi tangi subuh. Ya. Opo? Tangane cencang. Kanan kiri sikil. Terus sampai dia, Pak. Sikile ben. Kan dene bingung mati. Terekami terus. Aja selon aja. Suwe lah. Kok iso ambet-ambet ojol iki keterlaluan. Sopo? Ya kowe piye ya, Cak, kowe kan sering guyon. Kok ora guyon, Le? Mak merungus ngawur. Kan cuma prank. Matam lagi lho, ora ngeprank dibong apa lek mbono ngono. Ah, yes, bro. Ora urus yo dhewe. Aku sampe rasa omong, bro. Eman-eman, bro. 380 pe hilang sekejap saja orang nek 1 kali 24 jam. Untung kok ora nek sing bocor bensin kuwi yo. Iya yo. Cara ketas tis tis tis. Lek wong, wes. Ku gebur sampe ledeng yo. Sing gebur banyu sak tomo sapa? Rende. Iya, lek mau gebyure pure. Apa yo pas enek anu nek tak langsung jupuri talange rendeng. Banyu nemu lho, ku banyu tak sebiro ngene. Banyu ning aku mau. Lah nggoleng talange rendeng kowe. Kok untung kowe enek banyune yo. Lah kok enek tsunami aku. Wis, bro. Mbok nyek soalé. Aja. Ora iso ngerekke, ora iso ngerekke. Ning bongkok. Kawan ora digarapi wis mandek lho, ora bener. Jadi yo kan cangkem mandur kelas. Berisik. Oh yo yo no. Yo yo aku ki yo melok bawa suasana. Lah iya malah. Malah. Berisik ngrekno. Wes. Mun sik bro yo, penten apa dhewe terima kasih wis nonton, bro. Aja ditiru adegan iki. Aja aja aja. Man aja yo. Aja tiru lho. Aja tiru. Tenan. Yo. Nek bandane wong tuwa iki nek enek iki dhewe maneman ora dijar. Iya. Nek apa jenenge nek iso kuwi jene wong tuwa iki nek iso ditambahi. Ditambahi. Aja di lah yo dirumat. Aja dijur kok ngono ki mau. Ya dadi pesan-pesane ngono ki mau. Wis. Wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis kita mulai, kita mulai. Super wis. Eh mulai terorono ya. Heh. Mulai terorono. Iki motor iki. Kan motor ning kono. Iya. Kayak orang nggo becak parkir kene. Gak aku motor misalnya ning kono yo nang. Ya wis iki kayak kono. Dikare parkir kono. Ketore kayak kene ae. Yo kene mlaku rono lah. Mlaku ae lho. Ya wis ayo. Ayo wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Oke bro ki. Tak tambah sithik yo. Ki mau awake dhewe apa jenenge? Montore pegen kono kabeh. Temen kan jersik terus rondeng. Iki bedore tak nang kono le. Pen ngepreng opo nek iki? Kontake sesuk. Iya. Sesuk ana ndur montore mlebu piye, Ndur? Montore diapakno nganggo kanggo nganggo bondone mbokku opo ngono lho. Kan debo, iya. Maksudnya piye? Lah kan mau betorku le. Ganti motor. Gata, Pak. Entar anyari. Hari yo. Iya. Kamila. Eh? Ye. Ya, gelem ora? Gelem apa? Karya. ST. Ya lo. ST. Tambah sithik. Oh, jalo tambah lo karya. Ya lanjut. Ya dadi aja ora lah, bro ya. Aja dijupuk. Lihat kan ya. Eleke, bro. Dijupuk apike wae di gua eleke. Iya, bro. Dadi ne mbokku yo sing lho. Wah, nek ngono iso ning blunder lho. Iki disenyal, bro, Mbah. Mbah sapa? Mbah Ngadina. Mbah Ngadina, bro. Yo. Kok ngono kemana? Sampean piye? Halo, apa iki sampean? Sedibong apa ngono? Ayo, motorku piye? Jalak apa? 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 Motor? Iya, Brio. Eh, iki eh, motor iki cah. Jadi mobil. Diso-diso motor mobil. Eh. Sampean? Brio. Yo, ya. Brio. Yo, jalak. Dodakan iki kenapa? Rap
apa-apa. Ayo masalah iki masalahe ngene, iki masalahe ngene lho. Iki motor jaluke mobil. Geger piye? Nek kurang iki kok. Ya bensin kebak ya. Lah iki nek jaluke aja brio. Apa? Brio ki wis di odong-odong licin piye? Tuwake nggo aku. Aja brio. Apa? Iki lho. Avanza sing anyar lho. Ojo brio ae. Larangen apa? Iki apa-apa takon motor ilang cocok di iki. Ya Allah. Yo pas ora mbek aku. Model iki ngene iki, Bro. Dia enak mamane parkir niku yo. Kontak tiba nondor, kontak mendor. Pas ambil aku nungguin, wes bener ae kok entuk anyar. Pinter. Lah kok iso entuk anyar, Dor? Kan mergawe. Sama kerja. Iya, iya. Soale ngono, Pak. Iya, tapi ora ngono. Aku ning PT, ning Jakarta. Yo. Motor blong kan ning anu. Kan aku bawa barang kok ngapa bali. Kan polisi aku santai, kecekel. Tak tinggal kan yang kecekel karo jipo. Yo kan karuane kuwi kan kuwi kan motor pabrik, kuwi motor dhewe. Lah kan iki nganu jam kerja. Aja kerja mek calon iki. Wis. Wes, ana bro iki paling wis cukup bro ya. Wis siap njupuk motor lho, motor ning kono. Wis. Eh.